matur nuwun dumateng sinten kemawon ingkang sumadyo mbika channel nanging nonton video punika. Meritit. Video iki ngomongke babagan Magelang. Magelang iku sakjane lho iki miturutku pengalamanku rusuhan saka tahun 2016 iki jebulnya itu rata-rata saben dusun itu lho ono situs cagar budaya miras bangunan candi Hindu utawa benda-benda cagar budaya lainnya. Ya pokoknya Magelang itu kan yang abad itu ya itu leboni karo kerajaan Mataram kuno, istilah Mataram kuno asli Mataram Hindu. Diarani Mataram kuno amarga abad biyen terus jadi keraton Mataram Islam itu sawise sing Hindu itu Mataram Hindu pindah ing daerah Jombang guru-guru Merapi dua sing tahun 2006. Nah, terus Magelang pertama ini candi itu dibangun yaitu oleh Gunung Bukir Salam Kono Kecamatan Salam. Terus itu candi Siwa lalu Gunung Sari Gulon Kono itu Gulon itu sajane bukan itu Gunung Pring tapi ing zaman Mataram Islam 1600-an itu kan terus beda iman. Nah jelas waktu candi sing lagi ambruk itu gara-gara Merapi itu digawe dadi pesantren lan rata-rata ing daerah Kabupaten Magelang itu dadi masjid lan kuburan. Mula nek wong Hindu kan candi Hindu kan kaya Bali iki lho ana kembang kabuja iki lho kembang sembojo ngarani wong Jawa iki kembang sembojo dalike kuping kula mula candi kan tilas kuburan kan tilas candi mula dadi ana kembang sembojo iki aku jane miris lho tenan Magelang iki kok padahal candine lek di belum diterateni sakjane ana atusan itu kabukti wong saben aku besok ini kok kaya tau desaku kan ini wilayah Kecamatan Mukit. Nah Kecamatan Mukit cerak karo kabuk Kecamatan Borobudur Mudur kono Mudur Pawon Mudur itu wilayah Seledra Kraton Mataram pun ana orang iman ya itu Hindu Siwa lan Buddha Mahayana Buddha itu dinasti kali utawa wangsa Sailendra dene sing Hindu itu wangsa Sanjaya. Nah Mukit itu termasuk wilayah perbatasannya antaranya Hindu karo Buddha Sailendra karo Sanjaya itu mau lah ing desaku ana loro prasasti sing nyebutke dene Mukit itu ing nah prasasti ini desa ku itu tahunnya wolu-wolu siji ngadepi desa ku tahun wolu-wolu siji itu berarti abad wolu. Nah abad wolu itu kasebut yang lingga bertulis yang dadi kijing itu kronologi desa ku ngadep tahun wolu-wolu siji ono yang teratas sih disebut saya dadi dusun jenisnya Sirkuwe jangan biar jenisnya Siritam Wiku lah ono daerah Mukit itu kasebut bungkal-bungkal itu patok batas ya aku mau batasnya tak Hindu atau Buddha mau saya jalan kan saya mau aku kasebut ono alas jenisnya Wura ya dinalar itu Wura itu mungkin papringan kasih lagi sing wong daerah kecamatan wong kabupaten Magelang lah mesti ngerti loh ada papringan. Nah rata desa jaman biyen iku dibatasi kalen. Wah, wis gambar iki piye pokoke candine akuh tenan. Dan saiki tapi ya iku mau ing jaman Orde Baru kira ngomong politik niku to.
Itu rata-rata situs cagar budaya ngono-ngono ora digatekno. Semisal kan di sekutu ono tratah sing jenenge Dusun Gergunung iku kan nang pundukan kaya bukit cilik ngono iki lho pundukan. Lah iku kan nek banyu kan ra iso munggah jaman biyen durung ono sanyu iki durung ono. Mila nek candinge dibangun cerak sendang kalen karo utawa sendang utawa kalen utawa tratah sing dhuwur ngono. Nah, kanggo sing ibadah wong duliane iku arane padetan. Padetan dibangun cerak candi mau. Nah, candi sing gunung mau kan nang daerah dhuwur. Mula banyune dicukup saka mudal, sendang mudal tok mata air mudal kaya dadi kolam renang lho pemandian. Beri bekas pabrik kertas belakang. Nah, bekas pabrik kertas belakang itu pas zaman dibangun kan tahun 1955. Saluran air kemudian kaya irigasi itu ini pengudal ngulon akan bisa bertawang yang bisa berdunung. Nah, itu kan saya bayangkan wah zaman bian kaya ngopo di alas penduduknya jasite warganya Jawa itu belum kaya kaya ini tumpuk biuk kaya sama ini belum padat jake wit-witan, jake pabrikan lan penduduknya sitik itu boleh bangun kaya ngopo itu kanggo petetan petetan dhewe ana sing petetan agung wong itu marani petetan agung nang Bali kono kaya jadi kaya nang Bali kono lha iku kagung ibadah petetan iki ibadah wong itu iki ana loro rong werna kagung sing wong pejabat kalah kaum elit iki karo warga jelata iki jelata iki desa ku jenenge dadi desa jenenge Tirta desa Pariyono. Nah sing kanggo kaum aristokrat utawa raden-raden iku jaman biyen disebut mantingan utawa bentingan. Dene ing kecamatan mungkin jenenge bentingan nang dusun bentingan desa Pariyono. Nek nang salam kono ana jenenge mantingan. Nah iku juga bekas petretaan kanggo wong-wong ningrat. Jadi kasih jane wis ana cetha kabeh cabet desa iku rata-rata iku madhep ngetan amarga percaya yen dewa iku cerak ing gunung paling dhuwur. Nah, gunung paling dhuwur ning Jawa kan Semeru, mulo madhep ngetan ning Jawa Tengah. Malah watuk. Lah ngono iku. Terus desa madhep ngetan, nek pojok ngetan. Sakwiji jeneng desa, desa iku jaman biyen jenenge Wanua. Dike Wanua sing kanggo kaya desaku ku dadi komplek candi Hindu iku disebut Wanua Sima. Sima iku arane Sima iku kaya istimewa otonomi, daerah otonomi bebas pajak ngono amarga dadi komplek ritual ibadah. Nah, desa madhep wetan, sisih wetan iku pojok pojok tengen karo kiwa iku mesti kanggo ana kanggo acara ritual dhewe sing tengen kanggo ibadah dedonga apa ora ngerti aku muslim tapi ora ngerti tapi sing kiwa iku kanggo semedi. Kanggo semedi arane mungkat utawa mungkit. Sedonga-donga iku jenenge japu utawa japun. Saiki ngono kaya daerahku ana desa mungkit, ana desa japun. Sebelah kulon nek kali desa kan batasnya zaman ben kalen. Nah, kulon Elo itu uga ana juga mungkin iku kulon Elo itu ana Mungkidan lan Japunan iku ing kecamatan Mertoyudan. Ana uga Japuan barang lha iku sakjane tratah nganu kanggo patokan iku patokan desa zaman biyen sebelah wetane. Nah, saben desa saiki candi ing Hindu uga ana aturane rawat bangun iku ana aturane ana candi sudut caben pojok desa papat jur candi dewa kan telu Trimurti Wisnu Siwa terus Brahma. Nek Siwa iku lambange lingga, lingga iku wujude kaya dandang iki lho. Nah, ing desa ku kaya sing nang karsidenan ya lho.
Sekutu kidang iku no kae, ha iku jenenge lingga. Nah, disebut diarani kijing gandang mergo dadek kijing. Nah, terus mula kanggo warga Kabupaten Magelang saumpama ana lingga utawa mulu udah ngerti berarti prataku no ono candi itu si candi siwa utawa sak ben ono sendang sendang sing wis kuno lho ora sendang anyaran. Ha iku artinya daerah Serak kuno berarti ono candi ini mergo Hindu itu karo banyu kan sing berkehidupan. Mula kali karo sendang utawa tok iku ono artinya sakral. Jenenge akeh banget lho. Saiki bayangke wae Magelang terkenal ning ngendi Borobudur, ning Candi Budur. Iku wae akeh rata-rata ngertine Budur ku nang Yogyakarta nang Yudono. Padahal kan Magelang, Jawa Tengah, beda provinsi. Saiki Magelang kan biyen kanggo lokasi penahanan Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro perang marang sapa? Marang Walanda, penjajah kumpeni sing atusan tahun jajah iku. Nah, kudune kan Magelang iku penting iku utawa dikenal iku kanggo minangka kaya alun-alun wae ana patunge Diponegoro ngacung ngono. Lah ngopo kok sing duwe dikenal kok malah bangunan-bangunan tilase penjajah. Iku kan kenangan buruk, kudune kan yo malah sing leluhure Jawa sing diuri-uri kok kalah karo bangunan-bangunan londo, aku kok gumun dhewe. Mungkin rame dhewe nek sing gumun. Iki batasé desa wae, kabupaten wis ombone ora umum dikepung gunung-gunung uga duwe nilai sakral kanggo wong Hindu. Ngono mulo kudune lho wong Magelang kudu ngerti larang-larange lan bisa nggulke Magelang iku minangka sebagai lokasi sejarah seni dan budaya kota seni budaya tapi kan jadi kan Magelang kan wilayah termasuk wilayah Kraton Mataram itu. Nah, pusat Kraton Mangkono mulo ya ragumun kono tadi lokasi seni apa kota seni budaya. Dene Magelang dhewe kudune ya bisa ora kota industri, kota shopping bojo-bojo wong nyatane baik lokasi wisata kudune lho tadi lokasi wisata akeh banget potensine. Saben kecamatan, saben desa iki ono. Terus pemandangane apik dikepung 5 gunung. Mosok sing kaya nang YouTube kenali kok mung anu. Endi wis Nepal kan Java kali angkre. Ayo kan jaman saiki. Sing kenal mung jaman saiki, jaman biyen kowe luwur kowe. Wah sejarahnya lebih dhuwur tapi nyatanya rata-rata orang rada kenal karo leluhure. Aku coba ngomong apanan aku dhewe wong Magelang aku dhewe isin lho. Iki coba kaya nang Kajang Koso Dukun kono kono ya uga ana candi ukurane pindone Borobudur tapi dijek kependem soalé ndak umpama dipugar iku nek jaman urba ya bisa wae kaya jatuh apa kok jatuh waduk jati luhur kae diindusikan ditransmigrasikan ya ini transmigrasi ngadi wis kebak kabeh sampun kula oleh dibangun kecamatan Dukun entek wis saiki neh candi mulya ukurane wis ketok to candi mulya ha iku kono dilalah ya kaya wingi aku nang video sing wingi kan iku lingga patok-patok batas iku batas ya wanua daerah Tampir kono iku batasnya kali gono karo sing sebelah kono mbo apa karo garjo tapi apa candi ini lho ke situ cagar budaya benda-benda cagar budaya kok yoni go yoni ku sing kota ngaku ana bolongnya bunder iki lho ha iku ngaku dele lingga dene watu kenteng kan nang desa akeh watu kenteng. Watu kenteng iku zaman biyen kanggo umpak bangunan Jawa kaya Bali Kambang lan liyane. Mula kudune wong desa ku wong Magelang karo wong desa kudune ngerti kabeh. Kudune lho Magelang iki nilai budayane dhuwur banget ketimbang tlatah liyane.
Ayo kepala dieng dieng, kau cari dieng, kepala cari dieng itu tua, tapi kan mengiku liangan, liangan juga tua, itu lebih tua ketimbang Magelang, tapi itu pas kepedem kan, mau diekskavasi tua di guduk mana yo, malum bae soalnya nang teratah kosong nang sawah gunung leh. Yang desa kan Magelang ini kan sepadat, digali di guduk kan wis. Ya bisa tapi wis abot angel. Tur ya iku mau ana sing disebut kearifan lokal. Kearifan lokal iku suarane istilahnya panutane wong desa babagan sejarah desa, legenda dan sebagainya. Tapi ya iku wau kearifan lokal kadang yang merubah sejarah. Sejarah sing diruri mung jamane saka 1600-an. Padahal Magelang wis tuwa meneh jaman biyen sing jaman biyen ora dikenang. Aku mah dadi mboten ngene Magelang iku kan wis ditinggalke karo keraton Mataram Hindu. Mergo Merapi jeblug 1006 iku. Terus pindah juga ke Magelang iku wis dadi sing yang ditinggalkan atau terkutuk. Ngono kok ora padha ngerti ngono. Lah nek ngaku Magelang kudune bisa aku pati kudune bisa nguri-nguri tinggalane leluhur itu tinggalane leluhur warisan jagar budaya ngono wis ah bola ngomong dolo banget gembul padha mudeng aku gajane ya rada isin emosi mergo orang Google itu nang YouTube ini mager moco kok Magelang sih tiba aku ngerti ini mengikuti gue kadang gak ada wis kok kalian dopok tangannya di mumpluk salah budaya.